Sanesipun apa, Pak? Kono Pak. Lawas banget. Oh, tali kotang. Cilaka ki. Pak, nggih Pak nggen kula wis digondol kucing, Pak. Kula nggahke niku malah ilang digondol kucing karo tikus. Menika ingkang duweti mboten wonten nggih. Mas Gopar kene Mas. Hah? Sarwono. Sipur. Ya wis lah aku tak dadi lanang kowe dadi wedok, aku ya iso kok nglanangi. Iso. Iso, ayo. Lagune apa lagune? Tali kutang. Tali kutang, Pak. Oh. Rumangsane wedok karo wedok ora iso kutang-kutangan. Ya maksudnya tali-tali nembang tali kutang kowe ngono lho. Mbok menapa dijake jole-jolan. Ora wong karo wong lanang ora seneng karo tali kutang ya wis wedok wae. Ya. Utang iki tak simpen tekane pati tali utang sasi tresna utang suci.
Wayang nggih. Kula nderek Mas Siwing kados pundi? Nggih. Wektune pun meh jam 3 ndak nganti ora rampung lakone. Matur nuwun Mas Siwing, matur nuwun. Nggih, pinarak lenggah. Kula ngalem karo Mbak Eka karo Mbak Ira artek sawer. Sikra milir sang gedhek sinangga bajul kawan dosa kang keni ing ngarsami waing pungkur tanah bieng kanan kering sang gedhek lampahnya alon paman kula Den nadan rasa seneng nderek kaku kari kaki rejontane nggih aku kepengin mlaku-mlaku delok papan kang endah kiwa tengen pesalahan kene ajeng tindak-tindak iya napa mboten pamit kali bapak kamu kakir jantane kali biyung muangkat Den wong teng iki mun pinten-pinten sasi Bopor jontane nembe sare karo biyung. Oh, nembe sare. Iya, nggih. Mangga kula derekaken Den. Ayo, Paman. Den, wonten kayune gedhe Den. Iya. Mpun mandan kesel. Ngaso kren Den. Awakku rumangsa kepringet krasa lungkrah. Lungkrah? Iya. Aku arep adus iki ana sendang banyune bening. Oh. Ajeng adus teng mriki? Iya, ngati-ati. Nitik nggon-gonane kaya nggon nangker pun. Lho wong siyo banget mangkane manuke gagak muni mawon kalih manuk kulik. Nika napa suwajeg nggih baung-baung. Ora dadi ngopo. Ditembung Den. Sing baur papan kene nadan ming blumbang. Raning aku arep sesuci arep adus lan bakal pasuryan. Aja ganggu, aja nggodha,
aku tak nyemplung sendang. Kungkum teng sendang. Iya. Mangkono Joko Sanggrip manjing wonten sendang. Krasa lungkrah, krasa kesel. Mboten namung pasuryat nanging kepareng siram. Rasa bungah bisa keturutan awit nggone tindak samun tebih saking pesalakan. Cinarita noyah nayuh Baskara Titi Mangsa. Saksanipun siram wonten madaning sendang sing wening banyune. Tanpa sangkan tanpa paran ilang sing dadi suker sakite Joko Sanggrip. Pathek bubul koreng gudheg kadas kudis wudun cono sak piturute. Kagating penggalih Raden Joko Sanggrip medal saking sendang. Kaget ingkang ngabdi pun kinurah jiweng. Paman, lah kula kaget kepiye? Lah kula tunggu teng mriki ndara mbok menawane kecemplung kelelep silep. Ning bareng medal kon nuwun sewu, penyakitnya dadi ilang. Kadas kudis patek panu borok mudun sedaya ilang kabeh. Iya paman, iki mergo apa kak manjing sendang kok dadi mari laraku, malah maune gandane banger bacin sriki ndara dadi ambune wangi den mambu arum. Iya. Cinarita sak pejagong Joko Sanggrip lan kengabdi sak sampulipun saged waluya temah jati. Nirmala sak liring suker sakit. Winursita sing mbauriksa jroning sendang. Ana Gandharwa kekalih aja mlayu menungso.
terus pinanggih yunan sira Raden Joko Sangkrip pinanggih lan bala diyu ingkang reksa jroning sendang bala setan samya medal saking grumbul merpeki mring sinatriya tambu dodo wani mati Latalah bojleng percoko gelap lis lanang lagu ning jogedan ana menungso kurang ajar ngobrak-abrik papan pesiraman ngobrak-abrik taman kedaton wong bagus sapa jenengmu ngendi omahmu aku takon ayo aku takon mumpung kowe durung mati ayo kowe enggal ngaku wektu iki lha bojleng ora memper banget nyong sing jaga taman ora tau ngrusak ora tau ganggu lah kowe wanine nyemplung padusan para widadari nyong takon jenengku sapa omahku ngendi wis golek takon keliru engko tak balekaken jenengmu sapa omahmu ngendi lah iya kaya kowe nyati-hati Den lho ora ngambah lemah mangkane untune bunder-bunder mripate sepacul-pacul kewalik diwalek ora nembus aja kiri takon karo aku sajak ora ngambah lemah merenges kaya buta kaya Gandharwa ababe banger bacin buta ngendi dongko lan kowe bangsane ngopo takon karo aku apa abamu sing baruksa sendang iki sendang arum kowe sapa aku Kala Durgama yo sing mburi angger kowe takon karo nyong jenenge Kala Margangsa kowe sapa bocah kang gunung aranku Joko Sangkrip iya anake Rama Rejantane sing mburi sapa ora tak tudune lah engko ndak pitik kuntek mbok menawa niki sing entek-entek kena pitik terus digoreng digawa maring Bandung pirang-pirang truk sedina nyembelih pitik pirang-pirang hitung-hitung sing nggo ngupaya awake dhewe ukur ceker iki ye nek ora ceker ya ndas pitik mangsa ngerti anggere jenengku Jiweng lah kok malah kowe ngomong wis bubar siki ya bubar pamit Den kule Den neng ndi ajeng teng kamar mandi
Arep ngopo? Lah mangen tuli mrika kula disiti. Kula weruh kanang kan ora weruh nyong. Ning ya ukur kancing ya paling oser kaya kuwe. Sangkrip, opo kowe luput? Iki sendang-sendang padusaning para putri. Sendang-sendang keraton. Kowe wani ganggu wani nyemplung tanpa pamit. Manuta kowe tak cekel tak rangket kowe tak pateni. Kowe tak pateni. Nyatane wujude blumbang manggono ing soreng kayu. Ora wujud taman, ora wujud kedaton. Kowe ora ngerti iki papaning kerajiman. Manut tak pateni. Ora gampang kowe begal karo aku sing ngoleno. Kelakon ana buta ilang ndas. Adoh ya cedak tubruk glundunge. Rimah-rimah balungmu. Oh, Melayu. Ayo,
Pripun Den? Lah ngriki ngitung nggone angker. Iya, siji anggon ten kayu gedhe sing dipageri. Loro kayu gedhe sing disajeni. Iya, Selasa Kliwon Jumat Kliwon. Niku ora kena galak-galak semita, Den. Lha wong niku nyembleh kebo mawon negone nyembleh teng ngriku getiye. Ndase dipasang teng ngriku. Ngendi? Siti bentar. Bulane ora kena gegabah. Buta loro ora ngambah lemah aku dikeroyok. Ndak antem ora digawe. Aja mlayu ayo. Kowe wani ngrusak taman, wani ngrusak kedaton. Kowe kudu dadi panganku. Kowe kudu dadi panganku. Kowe kena lulus Raharja ning kuwi Polokawan tak badoke. Tak pangane sing mburi. Nyong begelem milu mangan. Sing tak pangan kowe. Aja ganggu Ponokawan. Ungalno dadamu tampanono pusakaku godo. Tamakno gadamu. Wanita yu ngambararum ngambararuming kusuma kulitnya kuning anemu giring waja pindha tetesing toya ora bakal pangling kala durgama lan kala margangsa kowe wani ambek sia bocah bagus arep kok pateni kala durgama aja kala durgama aja ayo polao budiyo kowe polah mati budiyo mati aduh buta patenono aku tinimbang wirang bebarang aku terima mati ora urung kowe dadi panganku mengko ta mengko kala durgama lho kok sewantene Gusti kula iya
Aja kok perwasa mesake menungso iki wong bagus iki kala Durgama. Kowe semingkira. Ah, menika lare kurang ajar. Wani siblon wonten sendang. Wantun ngrisak kedaton. Monggo papan padunungan panjenengan. Kula perwasa, kula paten aja cilik babak kulite gedhe nganti mati. Kowe genti tak pateni. Lho, lajeng mundur mengko aku sing arep rembugan karo bocah iki. Oh nggih, monggo. Kebacut tak tubruk tak kapak-kapake, burung tak kapak-kapakake. Wong bagus, ndak aturi tangi wong bagus. Kowe lara lapa bebayu ingkang diganggu marang kala Durgama kowe tangiya. Ana wong ayu nanging kok ora ngambah lemah. Cat ketok cat ora. Iya. Panjenengan sapa wong bagus? Aku Joko Sangkrip bocah saka gunung. Joko Sangkrip? Iya. Kowe sapa? Aku Dewi Nawang Wulan. Nawang Wulan? Iya Raden. Ndadekno sumurup kala Durgangsa lan kala Margangsa kae punggawaku. Aku ora luput adus ana sendang nanging kok ngerti-ngerti ditubruk ingon-ingonmu buta loro. Aja klaru tampa kae dudu sendang blumbang nang kae sendang pengayoman, sendang waluya Raden, kae papaning para putri sendang kerajiman, mapaning bulu pitu kene sing nyekel pangewasa aku. Kowe kang nyekel pangewasa, iya mula nirmala suker sakitmu. Maupun dhewe lara gudhig, lara panukadas kudis, wudun borok saiki nirmala. Iki dayaning banyu sendang. Nek kowe wong ala, kowe mesti bakal mati ana sendang. Ning nek kowe wong jujur, wong petah tirakat, malah ndayani dadi mari Raden. Nek ngono kowe wong becik, kowe wong apik Raden. Raden Joko Sangkrip. Ya mongso bodho sakarepmu. Nang nyatane aku bisa mari bareng adus ana sendang. Iya. Aja kuwatir perkara kala Durgama Durgangsa manut karo aku Raden. Nanging nyuwun pangapura Raden. Iya. Bareng aku nyawang marang citramu, nyawang pasuryan. Aku rumangsa keperanan karo panjenengan Raden. Aku keperanan karo panjenengan Raden, Raden Joko Sangkrip. Muga kepareng aku bakal nderek swita marang paduka Raden. Aku nderek swita marang panjenengan. Pirang mbara dadi bojo, ora ketang tukang padang umbah-umbah. Diwayuh aku ya trima Raden. Mangkono Raden Joko Sangkrip krungu tembunge Dewi Nawang Wulan memelas arsa runtuh penggalih luluh jiwane soroting netra kedhat liringe eseming madu kacena lamun kaperbawan paneng asmara kang tumanduk Joko Sangkrip marang Dewi Nawang Wulan alon wuwusing apa ora gelo, ora kagol. Aku bocah gunung, anak wong tani, ora dadi ngopo Raden. Ya panjenengan sing tak goleki, muga kepareng tinampa nggonku swita Raden. Yen pancen Nawang Wulan temen, nanging aja ganggu. Ora tak ganggu, malah kowe tak bantu Raden, tak bantu. Apa kersamu aku saku nuruti Raden. Linalitan bisa lali
Ngopo tenan Raden panjenengan bisa nampa paswitaku? Aja kuwatir Diajen Awang Wulan. Ya kowe sing tak tresnani. Waton kowe bisa sak biyantu marang Sang Krit. Iya Raden iya. Atase wanita ayu kok manggon ana tengah alas, ana grumbul kayu gedhe gunung watu. Iki dudu grumbul, dudu alas Raden. Nanging iki kedaton ning kerajiman. Kedaton ning kerajiman. Iya. Nawang Wulan saka ngendi? Asalku saka Pejajaran Raden. Aku putra Pejajaran. Putra Pejajaran. Iya Raden. Ora bisa mati nyuwarga nanging aku kudu golek Jatukrama. Lantaran dina wektu iki aku duweni papan pakuwon taman ana Mbulu Pitu kene Raden. Duh wong ayu. Nawang Wulan apa tandha bektine? Ndak caose prisa. Minangka daya piyandel Raden. Iya. Siji panjenengan tak sifat mirsani Mbulu Pitu dudu alas dudu gunung nanging iki kedaton sing prisa mengaku karo panjenengan. Iya. Tunggap angka loro Raden. Aku nyaosi pusaka piranti wujude tumbak Naracabala. Tumbak Naracabala. Iya Raden. Katur marang Paduka Raden Jaka Sangkrit. Iya. Ingkang angka loro mbok menawa kekesandung rata kecolok padhang ana bebaya. Kowe ngidak lemah kaping 3 jenengku tembungen jenengku seputen. Mengko kowe tak bantu entuk dalan ing kemukten Raden Jaka Sangkrit. Iya. Wis meh mlethek srengenge panjenengan aja tindak ngalor, aja tindak ngetan, tindak mengulon Raden mengulon. Mengulon menyang di parane. Ngulon mengko banjur ngidul marapase Raden. Ngulon banjur ngidul iya golek ana guwa kang arane Guwa Karang Bolong. Lan panjenengan kudu nglakoni gentur tapa selikur dina ora dar ora ngunjuk. Sing kuat saka dayaning panggoda Raden kowe tak jangkung Raden panjenengan tak jangkung. Ndak tampa Nawang Wulan pun Kakang njaluk pamit tak ngidul ngulon prapase sing ati-ati Raden bagya mulya kang pinanggih Raden.
Lagune Joko Sangrip mengulon parane. Rening sampun winejang winisik marang Dewi Nawang Wulan ndarbe kasekten ndarbe kaluwihan. Sawetawis nggenya tindak Joko Sangrip dipun nampiraken wong desa. Raden, kula nyuwun tulung Raden. Njaluk tulung apa? Rening kula badhe damel griya. Kula badhe pasang bata. Iya, saenipun dinten menapa sanipun wilujeng pinaringan kiyat lan berkah. Aku ora ngerti. Ampun goroh jenengan kudu prisa. Dipercaya karo wong desa. Raden Joko Sangrip dawuh, milya dina Kemis Pon utawa Selasa Kliwon. Yen Gusti marengake pinaringan kuat saka guru, kuat derajat, kuat rejeki. Oh inggih inggih. Lan seksenana nek ana rejaning jaman iki tak jenenge desa Kebaturan. Ngaso krenten durung tekan sing tak goleki jenenge Guwa Karangbolong. Karangbolong? Iya. Nggih. Iki tekan ngendi? Mboten ngertos, Den. Atase dalan kok ana kayu malang. Ora ana sing negor ning kok kayune rubuh malang dalan ora ana kang nyingkirake. Kae kayu apa? Mungkin kula tilikane. Oh niki kayu jati. Kayu jati malang dalan. Nggih. Seksenana besok rejaning jaman tak jenenge Desa Jati Malang. Oh, diparingi nami Desa Jati Malang. Iya, nggih, nderek mawon. Lajeng ngulon meneh. Nggih, mangga. Jiweng Dun kakok pirang-pirang wong giring wedhus sing ngangon wong wadon mangane pun tuwa wong wadon wis tuwa nggih wedhuse wonten nek ming 12 iya lha kepripun Den mesake banget wong wedok angon wedhus mongko wis tuwa besok ana rejaning jaman tak jenenge Desa Kewedusan. Oh mriki paringi nami Desa Kewedusan. Iya nggih, manut mawon kula neksen. Lambaipun Raden Joko Sangrip kaliyan Ki Lurah Jiweng saya majeng saya mengilen. Kae kok ana rame-rame apa paman? Anu tiyang ajeng lairaken ning dukune mboten enten. Wong arep babaran ora ana dukune. Nggih. Kepripun Den? Coba golekno godhong dadap lan godhong waru. Godhong dadap kalih godhong waru. Iya. Iki goleke banyu bening saka padasan.
ngucap donga suci saisane nganggo basa Jawa kena, nganggo basa Arab ya kena, sing penting mantep atine sing lanang ingkang nembung. Nggih. Nek mun rampung diombekake marang wong sing meteng. Kasembadaning sedya lantaran godhong dadap lan godhong waru banyu bening saking padasan dipun unjukaken lan dipun wedhaken dhateng si biyung ingkang garbini brol lair jabang bayi kembar. Jabang bayi kembar nek ana rejaning jaman tak jenenge desa kembaran. Kembaran iya niki bapake nyuwun jeneng Den wong sing maringi serangan sampean lanang apa wadon lanang kabeh. Araneng bocah kembar lanang kabeh tak jenenge dadap karo waru. Dadap kali waru. Iya, oh nggih. Ayo mundhak nganti surup srengenge. Nun iki wis ngancik jam pira? Nun wis ngancik jam pira? Niki pun setengah papat. Setengah papat. Nggih, lha enten apa? Kae kok akeh jago padha kluruk. Nggih. Lha ayaketen nggih jagone padha kluruk. Ning ketone ngriki padha senyingu jago Den. Nek ana rejaning jaman tak jenenge desa Pejagoan. Oh, desa Pejagoan. Iya. Oh, nggih. Muga-muga anak putu nuruti kalih darane Jaka Sangkrip. Mun ngliwati Kali Luk Ula, mulane dijenenge Kali Luk Ula, luke kaya ula menggak menggok. Iya. Kae kidul kok ana wong wadon padha padu. Mangken tak takonane. Kowe wong don loro pada padu. Kenang apa kowe? Mboten terima, mboten terima. Bojo kula disembranane kali tangga kula. Ora, nyatane seneng karo aku. Gelem ngijabe karo aku, ning bojoku seneng karo aku. Ngakune gelem ngijabi, ora kena aku mau nek diwayuh. Gelem karmu ora karepmu, aku mau nek diwayuh. Oh. Apa? Wong wadon loro sami rebutan pompa. Rebutan pompa kepiye? Lah pompa siji nggih rebutan wong wadon loro. Sing siji gelem diwayuh, sijine ora gelem diwayuh. Nek ana janing jaman tak jenenge desa Kewayuan. Desa Kewayuan. Iya. Oh. Apik temen namine jeneng niki. Iya. Lah lajeng kepripun? Ngidul sisan gawe. Nggih, ngidul Den. Ana kayu kok gedhe temen.
dirangkul wong telu ora nyakep godhonge ngrembuyun. Nggih. Ning niki teng pesisir kidul pun teng urut 1000. Iki wit apa? Niki namine wit puring. Wit puring. Nggih. Mbok menawa anak putu gelem nampa wangsitku. Besok rejaning jaman tak jenengi Desa Puring. Oh, ngriki namine Desa Puring. Iya. Oh, nggih, derek mawon. Mengke tenger miturut welingin awang bulan kudu ngidul ngulon prapasih goleki guwa Karangbolong. Nggih, mangga dipadosi guwa Karangbolong. Lonolan tindake Joko Sangkrip sampun dumugi Karangbolong guwa mengo peteng dedet papan gawat kaliwat-liwat murid pingit kepati-pati nanging eling denyong lampahi topo broto selikur dina suwene sing diunjuk banyu temetes sing didhahar godhong sing tiba ana pangkon. Nek wani aja wedi, nek wedi aja wani. Manjing jroning guwa Karangbolong Joko Sangkrip. Den, wonten mbah-mbahe Den, wonten macan Den. Ora usah melu-melu paman. Aku ora ganggu karo kowe, kowe aja ganggu karo aku. Aku mlebu guwa Karangbolong semingkir. Aku tak lihat. Ora obah, ora pola. Joko Sangkrip dipun
cengkerem kuku dipun cokot. Kulite ora babak, pulune ora gogrok. Gereng-geruh wonten jroning guwa Karang Bolong. Setengah kantaka eling welinge Dewi Nawang Wulan. Nek kecolok padang kesandung rata nemu alangan ngidak lemah kaping 3 sebutan tembung jenengku. Ngedruk lemah kaping 3 sambat sebut Dewi Nawang Wulan. Sakala Sardula ilang babar dadi kaki tuwa. Manguwuh peksi manyura sawung kluruk ameh lungi wancin wus gagat enjang ayo rawang amurwani na tepi sahadat 5 manembah yang maha suci Mrih jiwana kang sinandring ing donya tumekeng pati Wastaga mina pregantil buntut pisa sangkrip mau wujude macan galak ngoyak nubruk karo aku ilang wujude macan loreng kok babar dadi kaki tuwa ngerti karo aku iya kowe anak angkat Rejontani saka pesalaan nuwun sewu panjenengan sinten nek takon karo aku sing mbawriksa guwa Karang Bolong kene jenengku Kaki Kerta iya lepat kula nyuwun pangapunten panjenengan ingkang ngawaosi sembah pangabekti aja nyembah karo aku kowe nyembah karo Gusti aku panganane sego sandangane bener karo luput bejo karo cilaka tiba sepadha-padha mung aku menang tuwa umure nadyan ke enom yuswane ning jero kedunge banyune bening inggih lulus raja kowe saka dayaning panggoda ora sadengah menungsa bisa mlebu guwa Karang Bolong adate krungu kewan galak buron cendela setan mesti padha bubar mawut kowe ora inggih krana kang mengkono pinesti kowe bakal dadi wong sing kuat kedunungan menapa aku ora iso ngucap inggih ya ming welingku sangkrip
Karang bolong kene ora ana apa-apane. Anane ming susuh lawet, manuk mabur pating sliri. Inggih. Wektu iki prayogane tinggalen karang bolong. Kowe mlaku wong ngidul ngetan, golek ana alas sing jenenge alas maros. Alas maros. Iya. Wani ora kowe? Nek kowe bisa wani mlebu alas maros, kono nggone setan, nggone merkayangan, nggone kerajiman. Nek bisa lulus raharja saka dayaning godha, mengko kowe bakal entuk kanugrahan. Jroning alas maros. Inggih badhe kula cobi dawuh panjenengan Kiai Kerto. Ya. Mung semono sing dadi welingku marang kowe ning pomo-pomo. Kowe metu saka guwa Karang Bolong telung jangkah kowe aja napas. Telung jangkah aja mbekan. Kowe remno netramu. Mangkono den turuti. Pangandikane Kaki Kerto telung jangkah ora napas merem netrane. Sakala Kaki Kerto lap ilang kagedhepaken. Pangan matamu ana panganan ora kon mangan. Kuwon Pak, nyong wetenge ngelen njaluk pangan, Pak. Meneng goleng genok selak kesel selak jemper ukur sing dibuk panganan. Nek ana panganan wong tuwa tuli brengkes. Angger brengkes tuli kelingan karo bocah sing nang omah, mulane aja rewel. Kaya ana wong, Pak. Tak mangan wong, Pak. Den nggen setan iki Den. Aja wedi Paman Jiweng, meneng mripate weruh. Kula jeng dipangan.
Apa ngene nggon bakul tuyul apa yo? Nika mburine Den. Bedes. Kaose sapa sing dinggo yo bedes. Anu kaos bocah, ana jerangkong, bareng pada metu tangan nyukur siji. Apakah sing dipateni Kapten Lasaro apa yo? Kowe sapa wani mlebu ngalas kene? Kowe sapa? Oh wis Pak, dipangan sing mburi Pak. Nyong selak keblet mangan. Mangan bi keblet mengko mateng urung mangan. Nek kowe takon karo aku jenengku Joko Sangkrip. Kowe Joko Sangkrip? Pak, mangan Pak. Oh wis Pak, bakso ya kena Pak. Apa mie ayam petengku selak ngelih Pak. Mengko disit matamu. Iki alas maros. Iya, ki alas maros. Iya, ki alas maros. Aja ganggu gawe aku ora ngrusak, orang ganggu kabeh. Ning aku arep mlebu alas maros. Ah, ora kena Raden. Kowe mlebu alas maros kene manuto tak rencah dadi pangane anakku. Manut kok tak pangan sing arep sing tak pangan dening aku. Kok digendong malah si Remar memburu. Ya menyong sila kepingin mangan Kak. Oh wis Pak. Oh ora kena dipangan hawane panas. Woi. Melayu. Melayu. Lajaya sapa bocah bagus perbawane panas. Nek takon aku Joko Sangkrip. Iya kowe sapa Gandharwa Raja sing mbawreksa alas maros kene. Anak putu padha bubar maut. Kena pangaribawane wong sing tirakat, wong sing topo. Aku ora ganggu. Ora anak putu do bubar sangkir gaglak kandamu. Aduh.
Mangsa Wijayeng Pati oh rata manik kang kadulu maguting pamuran nenggono wow apa arca manik senjata ngal briyagat sapa Jabagus ana wujudan ora ngambah lemah kethek putih sak lawung-lawung gedene aku sing mbaruksa alas moros sapa aku Kombang Ali-ali Kombang Ali-ali yo kowe sapa bocah konggulung aranku Joko Sangkrip iya sing mburi alah ora tak tuduna jenengku lah kene nggon setan nggon beles lakon kaya kiye dijaluki jarku marai ngeres mari bingungi nek ora wani kowe bali yo wae nun kowe bali lengger bali sini ki ya ora dibayar engko karo sedilit ya ora keteng semending nggih amplope Sangkrip opo panas gara rungsang bolo setan bolo kerajiman awit daya pangaribawam manut dadi panganing bolo setan dadi panganing bolo beles aku ora ganggu